Bang Ateng, matur sembah nuwun. Nalika sliramu
Aja, mampu no.
kloso. Lho kok mbangun lho, Pak Fitri. Kota Bodeng ketemu. Doa ha. Aku tak cerak karo sing duwe hajat. Iya, malah ini sajarin. Sing duwe hajat ki engko nak senggeran nyawer sajatan sajrane ngati. Nugroho Jagetan Doa
wayai. Laren barang aja. Sabar nganggo durasi. Niki dilanjut napa niki? Anu, apa? Bose sing nganten ngajem dhek wau lagune kedanan. Oke, siap. Yus go. Kon ngarep. Go karo alon-alon go sing gathuk karo kene apa ngono. Mengke sing mriki mengke napa ge anu jenengan pangsanjang. Siap, siap. Monggo. Nggih. Pak Bos jangan kemana-mana dulu. Cek. Ya. Lola. Ini alhamdulillah luar biasa, Pak Bos, Pak Bos. Nggih. Bar niki pokoke sing ngersane kedanan langsung nggih. Heeh. Aja tetep sadra. Danan monggo. Selamat pun tenang mawon. Nggih, alhamdulillah. MC-ne terus ya selamat tok. Nggih. Monggo dilanjut, Di. Tak bewani. Oi, payo. Iyo. Thank you.
permintaan lho Dik. Jangan kena nyek. Urepono utak mati. Astagfirullah.
bos. Onjin, matur sembah nuwun Mas Gembong. Berkah selalu, sehat selalu tentunya. Terima kasih. Nggih. Ini nanti dilanjut bojo loro di langsung nggih. Heeh, ben kebagian kabeh monggo. Urip ana kutak gede. Selamat.
bos monggo. Alhamdulillah. Nalika ing wayang
neng pinggir kali matur sembah nuwun geteng-geteng Astuti Nada Campursari.